Lah ndi kene? Lah iya, aja. Lah ngendi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Lah ndi kene? Lah iya, aja. Lah ngendi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Usah Mbak, enggak usah transfer enggak apa-apa aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radian 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki, Pak? Wis tuna iki suwe-suwe. Wis rapo. Rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek ayu iso sigra aku ora. Ayo justru kowe iki tak kon sigra mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya. Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Piye? Ndak muni plek-plek. Awang wis disetegak-setageni kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ayo mbok. Aku iki senengane ngono. Kowe iki muni ngono kowe wong biyen dek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo Pak niki mateng kula senggete ya. Ning sing mateng bae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro ten aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten. Bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya. Iya. Weteng. Pritenan nang tasih. Iya. Apa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu wonten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih. Oh, Wis nggih, ajeng bawa napa nembang? rasah kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipistol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pistole dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi. Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton. Tuar nyawane. Kan ada dua. Ah, iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi. Dalam wangun tenan. Nek ra wis ana wiraswara ana sinden ki jane aku ora aku perlu bawa. Oh iya. Iya, Ya, ndak dikira aku bawa ming mergo disawer. Nek ya seneng jane. Iya. Ya kadang kala konjo seneng jane ora. Lah kuwi pamundutan saka kowe. Apa pamundutan sing liyane saka HP mau? Nggih niku wonten Podang Kuning napa Tembang Kangen sing pundi? Podang Kuning nggih. Podang Kuning. Podang Kuning. Ya. Ya iki karo kowe ngaturake matur nuwun karo bapak-bapak panitia iki hari menyongsong Sumpah Pemuda. Ya, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Dene kula kalian rombonganipun Pasenon Nugroho saged katimbalan wonten mriki. Mriki ora meriki. Nggih, wonten mriki. Iya. Dados mugi-mugi ingkang dados pangajeng-pangajengipun
panjenengan sedaya saged kinebolaken dening ingkang agarya Jagatraya. Saiki wis mulai rada wangun to. Ra ketang rasane kaya nguntal watu. Pecaceng. Nek kata-katane wis mulai ana kata-kata basa Jawa krama. Ya, ngono. Tapi yo apik tenan iki dadi pelopor ngono ya, Pak. Pelopor piye? Ya engko Sumpah Pemuda kan kuwi mengumpulkan dari berbagai suku. Iki sing nonton ya ora mung wong Jawa, wong Betawi ya ana, macam-macam agama ya macam-macam, ya Islam ya ana, Kristen, Katolik kabeh ana ning kene. Jadi mugi-mugi ya dipersatukan dengan onone wayang kulit, Pak. Amin. Iya. Ngono ya, Mak. Budaya itu benteng terakhir kita dalam hal pemersatu. Ya, mula kudu diajeni tenan budayane iki ya. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya bermasyarakat, budaya berumah tangga iki macem-macem. Dadi nek nggunakake budaya iki mesti halus. Ora bakal ora nggunakake budaya ya mesti kasar. Ya, ngono ya, Mak. Mula iki pelopor kagem Depok iki perumahan pertama sing ono. Ya, betul. Nek ndelok sejarahe mbiyen kan ya apa sing sadurunge kuwi wong Kristen zaman Belanda zaman tekan kene. Kuwi Kristen, wong Katolik. Terus saiki akeh wong sing do transmigrasi ning kene ngono lho pendatang akeh. Dadi akeh banget macem-macem wis kaya Taman Mini Indonesia Indah. Iya, Indonesia Mini. Iya, Indonesia Mini. Kok Taman Mini. Ngono kuwi sing dikersake panitia mula wengi iki ade matur nuwun dene sing dipilih awake dhewe ya, Sa. Nggih. Ya, karo ngaturke podang kuning. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Neno wasewenggon kula lono golek isi podang kuning bunga henga tiku neno nyanding-anding bisa dadi tombo esok awan yo esok awan ning omah wis ora krasan uyur-uyuran golek sing tak sayang bang-bang golek
Iki carane dandani cangkeme iki piye to ya? Lah piye? Iki nek ndi papan anggere rampung iki tak kon arep wis rampung, Pak. Ayo lagu Pak Jos. Iya, ayo ciri khase ngono kuwi wis. Bocah ra iso leren tenan kok iki nok wis. Nggo leleran ki nek anggere kena lelara masuk angin terus gledak ngono kae wis. Ming leren nek urung ya ora bakal leren. Iya. Iki mengkowe isijin karo aku medun bar gara-gara Arep ndi? ngoyak pesawat. Oh, ngoyak pesawat. Aku ya tau nek ki oyakan kono mbok nganti lempoh nek kecekel aku. Tegese ngoyak pesawat ki. Ngoyak jam ki bali terus esuk arep pentas meneh. Oh, ora bareng kanca-kancane. Ora. Ayo wis ben ra apa-apa wis nengke men tekor mbok men. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ya matur sembah nuwun Mbak Elisa. Ya, saiki genti sapa? Sing nyuwun anu entuk layang-layang kuwi didhisikke no. Ya. Mbak Ayu sik, mengko sing karit nganu mbar Mbak Ayu, Mbak Tatin. Ya. Mbak Ayu monggo jumeneng. Ya, yo. Kula dibengoki ya, Pak. Kula dibengoki. Dibengoki muni piye? Lah niku Ah piye maksude? nggih dibengoki. Lah niku, Pak. Ora apa-apa ya. Ku saking ngefene karo kowe kok ya. Iya. Ora usah wedi. Ya dibengoki iki biasa. Aku dibengoki mabur malah ora dibengoki njukan. Padake manuk emprit. Iya. Semono manuk emprit. Mangga. Mau pamundutan apa sing nyuwun kowe sing nyekar? Ning ditulis ning nggon layang mau apa? Lah napa? Lah kuwi dilumpuk Elisa ku ya ora tok ditakdum to sak. Lah ya kuwi nek kono Mbak Ayu mendong nembang apa? Aku kon bukai kabeh iki. Ah. Wong Idam Sari. Apa? Nah, mau didumke nyiji-nyiji aja dilumpukke ngono kuwi. Aku ya Oh, sik. apa kuwi? Nyidam Sari, Mbak Ayu Purwalestari. Oh. Ya, sih. Lumayan, Cak. Ha iya. Mangane becak mumpluk kowe. Ane becak nggih. Mangga. Ya, Nyidam Sari. Nyidam Sari mangga. Inggih, Pak. Duh wang bagus babet jening ati nggih pundi no? Kaya ngene wong nandang asmara apa awakku dhewe Enone duh dewa Jawa Tengah welas samring wak mami. mami Besok kapan? besok kapan katakan Jejer. jejer lan wong bagus
umpamakna nahkoda tanpa prau sasat darat dan papatri ngidam sari kedawan lendodok aku ana suarane ya dawa banget kok ya ana ya penonton ki nek seneng karo budaya karo seni ming diyo ana to iya jejere abu apik monggo yo
Aku senenge karo Ayu ya arep awake lemu ning jogetane energik. Iya. Mlayu rono, mlayu rene. Delokke wong karo gila-gila. Mas. Nyenengke ya, Mak. Iya, ya apik ya. Matur suwun, Mbak Ayu. Kula betah nggih. Ha iya. Iya. Pokoke anggere nyambut gawe total iki mesti penonton ki mesti apresiasi. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Kae disumbangke saya tambahi sawere tambahi nggo anu tuku parem men nggo awake ndak keju. Iya, ngono ya, Mak. Aja lali nak uga matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Imam Sujadarga. Ya. Sritenan. Ya, Ketua FKPM Depok Jaya sing wis paring papan transit karo awake dhewe iso ngaso, iso nonton TV mawawan sedina diparingi apa-apa. Ya, matur nuwun panjenengan Bapak Imam sak keluarga ya, Mak. Ya. Ya, Tin, gentenan. Ya, ya Tatin, ya. Iki ya lagi naik daun no. Ning gandeng awake semut. Ning gandeng awake semono daune petil. Iya, iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya sepote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinae spot. Ah kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming dream diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Kowe iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora. Demes ya iki. Demes apa? Ayo, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Ning nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek di kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline. Wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik. Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu ket. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa 40. Halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, oh aja. Lah ngendi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Iya, ngono ya, Mak. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa, Nak. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, Nes. Saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene Niki ngamplok? kathah sangat Pak, enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten Gobok Asmara, enten Fragmen. Wis, pas. Enten Ora tuku kaset, wis rasakno kuwi. Iya. Rasake. Ben sempal cangkemmu ayo. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngenehi sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten kok ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih? Apa? Njaluke pau layar e. Ayo sak arepmu. Ya. Oke. Kok bar prau layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa.
Kowe pindho piye pindho kowe? Mbok ya nek pin. Ya. Niki napa perahu layar? Lho bocah iki piye to ya? Masih kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Perahu layar wae ya. Perahu layar wae engko bar perahu layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasa nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Perahu layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane Bu iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Wong kok nek nganti ra tok aturi badhe tanesu omong bapakne. Ya, mau Pak Imam. Oh, Mbak anu sinten-sinten entuk dandan anu salin ning jero kamar tati ning teras wae modal. Wah, ajeng transfer 1 juta kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta. Wong kowe iki tak bayar kurang 50 ele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki? Wah, wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo, yo perahu layar dados. Satu lagi. Aku lek rada jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Ya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigrak aku ora. Ayo justru kowe iki tak kon sigrak mbok menawa penonton luwih terpesona. Ya. Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa? Apa ndak?
Piye? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane. Ayo empuk. Aku wis senengane ngono. Kowe iki muni ngono kowe wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo Pak niki mateng kula senggete ya. Ya ning sing mateng bae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Ya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok. Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora iki diketan. musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, sesideman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. sesideman nggih Oh, wis nggih, ajeng bawa napa nembang? rasah kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor Ah. nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton. Tuar nyawane. Kan suda. ada dua. Ah, iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyowo. Nyowo. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kalih kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang pekek. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ana artine apa lho. Aduh. Musang. Musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Piyambane jenengan ya ana Sapa? genjik. Piye mergo rambut ta? Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora rejane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh. Aku gur muni suaranya bagus langsung. Aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Atur nuwun nggih, Pak. Ah. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya ngendi ya? Ora ken tak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara.
Ya. Ketok ngono. Dadi logat Jakarta, ya kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti Bandara terus gayung-yun. Ya, semono uga wong ki nek kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Ya, ngono ya Mak. Iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu pada semut merah. Menguwo. Ya. Selendang kuning Kang Sangki. kang saking wukir Suara kurang permono Ning Wasis. ning wasis ngongro. Isen. Mboten apa-apa, Mas. Jauh, Pak. Sae kok Mas kok isin dos pundi? Boten saya isin. Polisi kok isin lho. Di sini ya. Hah? Di sini. Ya boten kudu sing kuat ngono lho. Oh iki modus iki. Lah piye to? Aku sampeyan oh ya tak alem terus iki. Ayo, jajal lho. Kowe tok alam terus ngene jet. Ku anggere entek. Wah, jan sae lho Pak suarane klek-klek. Wor. Lusut. Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa adang nyekel ya. Ono sapame. Anggung marang bendara, betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Terus tresno sesidemah. Joget ya Pak. Oke. Luwe becik patenan timbang pisahan Lewat tenging alismu kedua kangen hatiku najan wis lingsir yos aku isih mampu lateni sliramu
Enak. Urip ana kutha gedhe kowe tatukake masa isine apa wae najan sesida pasti kasempatan luwe becik patenono timbang perpisahan ringkas kang sulistya tak rewangi samudana marang kula dan pisan gunung najan bocah gunung kabuka ngrimpo jiwa ragaku tak kurung bener batang mamprong dino karo liwat kincang Matur suwun Mas Giono. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, swantene jan apik tenan. Ah wis ora usah aneh-aneh. Lha piye? Lho, swantene apik tenan lho. Suwantene apik tenan tuwor bathukmu. Sritenan nang tasih